Wah, malah wedi ya ketoke. Jare milih ya. Biasa malah mboten sah wedi tadi niku galak ming raine tok kok. Anu wedi karena anu kegemukan. Napa? Karena kegemukan. Ngandel ora. Jeneng niki kula mboten gemuk lho, Pak. Ngaten nggih. Biasane luwih lemus kok iki. Ngandel ora. Nek Kowe iki ora ming aku to sing ngunekke, saiki percaya ora kowe tak unekke kowe kelemon tin. Bola-bali mesti kelemon nggo napa? Endi? Mubeng-mubeng awake. Kelemon. Aku iku nganggo sandangan ngono kuwi rak mergo kene tok pletet nganggo stagen dadi ketok cilik. Nek nang omah Napa? mlaku wae iso mak ngono. Artine apa? Nek bocah diartekke ning percaya lho. Ya. Mergo asline aku ki lahiran Bandung. Woh to. Heeh, Cibaduyut. Woh. Biyen aku arep lahir Lili ning arep lahir sandal, heeh. Terus dadi wong. Heeh. Gunung Galunggung kapungkur. Heeh. Kuwi Gunung Galunggung nang mburine. Jadi kota Bandung itu di depan Gunung Galunggung. Belajar mendesah. Belajar kepiye? Mendesah. Kan mesti nek Sunda mburine nak. Iki mbok mburine. Coba reka nyengkok cara Sunda sing mendesah coba kayak kepriwe. Kepriwe nyonge diajari kayak aku gejlik mudar reka. Apa kuwi basa kok gejlik mudar? Kok gara-garane ora kaya adate ora disuluki bareng. Iki wektune winates reng. Jam pira saiki? Setengah 11. Setengah 11 ki engko iso blandang ki engko, Tru. Monggo dawuh panjenengan Bapak Tumiyono mung tekan jam 12 syukur blandang setengah jam. Berarti setengah siji. Ya ora apa-apa, acarane terus terang ora usah dadak ditutup-tutupi jer kabeh para warga. Saka Klaten wis padha prisa, ya. Iki pancen wayangan hiburan kagem para warga nadyan lumantar streaming, ya. Ning akeh sing padha mrisani ya, Tru. Ya. Pemenangan ya kuwi calon bupati panjenengane Ibu Sri Mulyani, ya. Kalau ngene Bapak Yuga, utawa disebut Mulya nomor 1, ya aja lali. Merga iki wis bakal 2 periode iki lan wis akeh penghargaan sing wis diterima panjenengane Ibu Bupati ya sing taun wingi ngono ya Piala Adipura dan hasil audit wajar tanpa pengecualian dalam waktu 2 tahun berturut-turut bukti GCG Kabupaten Klaten berjalan baik dalam pengelolaannya. Di samping itu terbangun izin Klaten antara lain Masjid Al-Aqsa ya kuwi uga saka panjenengan Bapak Sunarno terminal kelas A Insinyur Soekarno lan RSUD Bagas Waras. Itu semua pembuktian untuk mendukung pasangan calon nomor urut 1 Mulya Sri Mulyani dan Yoga Hardaya ya untuk melanjutkan kepemimpinan di Klaten. Matur sembah nuwun ya. Iya, mula pendopo iki bola-bali wayangan iki pancen dienggo tontonan hiburan kagem warga kabeh. Nadyan ya saiki winates ora entuk nonton secara langsung nanging iso ditonton lumantar streaming. Ya, mergo isih ana dalam masa pandemi kuwi, Tru. Heeh. Yang kedua, iki mohon doa restu bahwa salah satu anak usaha PT Widodo Makmur Perkasa yaitu PT Widodo Makmur Unggas melaksanakan IPO pada akhir bulan November. Artinya WMU akan menjadi perusahaan publik yang akan terpampang di Bursa Efek Jakarta dan akan menyusul Widodo Makmur Holding pada tahun depan dan 2 anak usahanya menyusul 2 tahun berturut-turut kemudian. Matur sembah nuwun. Wah, luar biasa ya reng. Iya. Sing luwih wigati, Tru. Aku arep takon karo sapa? Takon karo panjenengane Bapak Tumiyono. Ya. IPO ya apa itu? IPO kuwi engko men diterangke karo Bapak Tumiyono. Nek kaya kowe karo aku ketoke uteke ra nyandak kok. Heeh ya. Mula kowe karo aku ki gagase celimen wae. Ben IPO kuwi diasta Bapak Tumiyono ning panjenengane ya supaya iso memberi keterangan kepada warga semua. Iki pas streaming pas akeh-akeh sing nonton. Heeh.
Apa diaturi tindak mrene? Nah mestine no. Nek ora kepiye wong ya panjenengane sing nimbali kok. Oke, ora masalah. Monggo. Panjenenganipun ing minantu pakurmatan Bapa Tumiyana katuran minggah wonten ing panggung babakan ipo menika kala wau supados dipun paringi keterangan menika bab menapa lan kados pundi lan pokokipun monggo sak wetahipun kula barengaken Bapak Tumiyana. Heeh. Diringi. Yo, monggo kanca-kanca yo curug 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 curug. Tok tok tok. Oke. Monggo Pak Sugeng dalu Pak Tumiyana. Sugeng dalu Mas Bagong. Halo Pak Tumiyana. Hola. Hola hola. Biasanya aku nak nang omahne halo iki nang detail lho. Ya engko gong urung lekas kok ya. Nggih. Pak menika badhe nyuwun priksa IPO menika kados pundi Pak supados para warga streaming menika ugi priksa Widodo Makmur unggas ya lan Widodo Makmur yang akan datang menika dos pundi ya panjenengan paring pangandikan monggo Pak supados gamblang kula nggih butuh ngerti kula pian. Ya Gong sebentar. Jadi malam ini saya lihat di itu Mas Bagong di apa di streamingnya Mas Bagong itu apa namanya yang nonton banyak bener. Alhamdulillah banyak bener. Jadi seluruh yang apa streaming malam ini kalau dikumpulin itu mungkin lebih kali dari 20.000. 20.000 penonton. Iya. Jadi kalau dulu Desember itu 26.000 itu tinggi bener. Jadi saya ingat-ingat terus beberapa sih apa namanya live streaming yang di apa namanya ditonton sama warga. Nah kaitannya dengan itu, we naik sangancane sa. Elisa, jadi ayo. apa namanya biar nggak lungguh neng kono keju suwe-suwe kan. Kalau berdiri kan nggak geringgingan. Oke, Sugeng dalu Pak Tum. Sugeng dalu. Sehat ya sa? Ya sehat dong. Sehat. Pak Tum sehat juga ya sama Ibu. Alhamdulillah. Jadi ini sebelum jawab pertanyaannya Mas Bagong itu teman-teman yang off itu tertib protokol sa. Iya, mohon tertib protokol kesehatan. Teman-teman mohon maaf kalau yang nggak bisa masuk itu bukan berarti tidak boleh ditonton, tapi memang susah saya sekarang ya. Iya. Gimana ya? Iya nggak ya, boleh yang kondisi jangan lagi banyak-banyak nanti supaya juga. jaga kesehatan, semua tertib pakai apa? Pakai masker, jaraknya dijaga Jaga jarak, gitu ya. cuci tangan. Jadi bukan nggak boleh ditonton. Mbok Iya, menawi betul. sedaya sampun Pak Tum. Sedaya sampun ngelenggono. Margi panjenengan wayangan rak mboten pas pandemi. Nalika mboten pandemi nggih sedaya penonton dipun parengaken mlebet. Karena ini karena masa corona ya harus protokol kesehatan. Iya, kalau nggak lagi pandemi gelar tenda sampai depan boleh ya Gong? Nggih. Boleh. Ya Mas Bagong, jadi saya cerita sedikit ya Sah. Tadi Boleh, pertanyaannya tentang Mas Bagong IPO. sudah diceritain sama Pak Narno tadi, Iya, Pak. cuplian sedikit. Tapi saya tambahkan yang apa supaya semua yang streaming maupun yang off mengerti terhadap apa yang tadi ditanyakan sama Mas Bagong. Jadi tadi sudah dicuplik sama Pak Narno banyak, saya hanya akan cerita sedikit, nanti tambahannya Elisa mau tanya apa boleh. Jadi kalau kita jadwal gitu ya, jadwal yang namanya perusahaan mau IPO itu artinya perusahaan yang sudah proven di market Mas Bagong. Sudah proven di market baik secara manajemen maupun secara tata kelola. Sehingga seluruh tata kelola ataupun tatanan perusahaan itu sudah berjalan dengan baik karena kita itu di private sector. Dan tadi Pak Narno sudah nyeritakan bahwa semua orang boleh ikut andil. Nah, berapa sih besarannya saham yang mau dilepas? Itu totalnya 5,923 miliar lembar. Nah, kapan waktunya? Waktunya insya Allah Mas Bagong semuanya lancar,
itu tanggal 27 itu sudah allotment. Allotment itu sudah penempatan saham kepada para pembelinya sah. Jadi sudah tanggal 27 November sudah on, nanti 2 hari setelahnya itu refund. Refund itu apa, Gong? Jadi refund itu untuk duit lah nek kowe kira-kira. Untuk duit tanggal berapa itu 2 hari setelah 27 berarti 29. Jadi 29 itu seluruh para investor dan masyarakat yang membeli sudah merefund duitnya ke Widodo Makmur Unggas. Nah, jadilah itu listing di bursa. Jadi semua orang boleh memantau kerjanya bener enggak sih gitu ya saya. Kerjanya bener enggak? Proven enggak nantinya ke depan di dalam memanajemeni sebuah perusahaan. Kira-kira gitu Mas Bagong. Jadi Mas Bagong juga boleh beli. Boleh. Jadi nek sesuk umpamane entuk tukune sak lembar misalnya nih, sekarang enggak boleh disebut angka. Misalnya 100 perak. Jangan-jangan rong sasi dadi 200 untungnya akeh Mas. Wah, jadi untungnya akeh Mas Bagong. nggih Pak. Ini cocok gitu kira-kira. Cocok. Lumayan nih. Tapi belum semua punya tabungan saham toh Pak. Kenapa kita harus nabung saham kayak gitu? Untungnya apa sih? Nah, untungnya sah. Pertanyaannya Elisa nih pinter nih, pinter. Jadi untungnya apa sih Pak? Jadi kalau kita jadi punya tabungan itu dapat return, dapat nilai balik itu biasanya kalau di bank itu sekarang nggak gede sah, antara 4-5% gitu setahun. Tadi saya cerita sama Mas Bagong barusan kalau kita nanam di saham perusahaannya baik mungkin nggak nunggu setahun. Nggak nunggu setahun ya? Nggak nunggu setahun. Bisa lebih mungkin banyak. sebulan saja bisa menjadi 100 kali. Coba. Cuan dong. Cuan tuh sah, cuan bener. Iya. Jadi kalau saya cerita bahwa saham ini sudah diaudit, semuanya sudah divaluasi dan didiskon dari market 50% sah. Oke. Jadi murah artinya. Murah, betul, Kalau betul. diskon dari market 50% itu murah. Jadi Bu Bupati juga boleh beli gitu. Boleh beli loh, Bupati. Bukan ditabung, boleh beli biar dapat banyak gitu. Iya, Gitu, Sah. luar biasa. Elisa juga boleh beli. Boleh ya, Daripada iya ditabung, aku gitu. belum masih newbie nih kalau soal nabung saham tapi pengen tahu gitu. Jadi kita yang orang-orang tradisi juga nggak buta, bisa memulai lagi dengan nabung cara lain. Jadi orang dilebokke nenggon dipan terus yo. Iya bener. Jadi duitnya sah kerja dewi. Betul. Sing kerja wong liya, Elisa dapat feedbacknya lebih besar Lebih besar. daripada deposito maupun tabungan. Luar gitu, biasa. kira-kira. Ya Gitu. semoga sukses untuk Widodo Makmur Unggas ya, bisa banyak investornya ya, dibeli masyarakat gitu. Terus ngomong-ngomong ini soal ini Pak, kita mau ngomongin tentang sekarang kan nggak cuman IPO nih, kita mau ngomongin tentang Ibu Sri Mulyani juga iya, sebagai cocok. sosok pemimpin ya kan. Pemimpin yang bagus tuh yang kayak apa nih Pak? Mungkin bisa diceritakan nih. Bapak kan juga pemimpin, Pak Seno juga pemimpin. Iya, ya, saya cerita ya Mas Bagong ya. Elisa ini pertanyaannya ini sama dengan anak saya nomor 2 Mas Bagong. Tapi pertanyaannya udah tajam. Jadi nanya langsung dalam. Artinya apa? Itu apa ada kecerdasan tersendiri. Gini Sah, ada kalau di dalam buku yang pernah saya baca dan saya pernah dengar Pak Seno itu kalau dibilang tuntunan itu sama yang saya ceritakan sedikit, nanti saya tambahin. Salah satu kriteria pemimpin yang diharapkan itu kalau di dalam Hasta Brata itu salah satu contohnya kayak angin, bener ya Mas Bagong? Beres, Nah, angin itu mengisi seluruh ruang. Saya baca referensi yang lain. Jadi kalau saya baca biografinya Mahatma Gandhi, tahu ya Sah? Tahu. Sopo Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi itu seorang tokoh pemimpin yang luar biasa. Dia memimpin tuh bagaikan apa, menggembala dari belakang. Oke. Elisa Wis ngandani aku. Iya, boleh juga nih kalau Elisa boleh juga. Boleh. Pak Seno guruku. Iya, top. Jadi salah satu kelebihan Mahatma Gandhi itu kalau dia balik ke kantor, sebelum balik ke kantor dia keliling ke seluruh rakyatnya. Dia dapat feedback banyak hal, dapat masukan. Setelah dapat masukan seluruh rakyat di India, dia balik ke kantor, diaturlah itu para menterinya. Kamu mengerjakan A, 2 mengerjakan B, 3 mengerjakan C, dan seterusnya. Jadi salah satunya tadi seperti angin itu mengisi seluruh ruang kosong ya Mas Bagong ya, mengisi ruang kosong. Sama. Jadi
Bu Bupati itu kalau nggak salah nih, saya tangkep namanya sambang warga. Sambang warga apa itu Pak? Sambang warga engkau tak kok Bu Bupati, tapi yang saya tahu sama, itu adalah menggali seluruh permasalahan yang ada di wilayah, dibawalah ke meja rapat, supaya permasalahan yang ada di lapangan bisa diselesaikan. Jadi kalau punya pemimpin yang entengan, bukan enteng tangan loh Sa. Entengan sama enteng tangan beda. Beda, ya? Enteng tangan tuh tak gitu kan. Ngerti juga Bu maksudnya. Jadi kalau entengan itu artinya gampang keliling, lihat gitu, terus dibawa ke ruang rapat, pasukannya ditata untuk bisa feedback. Kalau punya pemimpin kayak gini kira-kira cocok nggak Bapak Ibu? Cocok. Coba sekali lagi yang keras, cocok nggak Bapak Ibu? Cocok. Nah, jadi itu salah satu kelebihannya. Dan dari situ kalau saya melihat kepada kondisi yang sekarang terjadi, Elisa ngerasa sulit nggak hidup sekarang ini? Sulit ya. Iyalah, apalagi dengan pandemi kondisi ini. Kalau saya membahasakan itu terjadi equilibrium baru. Equilibrium tata kelola atau tatanan dunia ini berubah luar biasa. Betul. Sehingga kayak malam ini yang misalnya Mas Bagong gelar clear itu nonton sampai ujung sana, saya dipasangin tenda, sekarang cukup streaming. Cukup streaming semua. Jadi Mas Bagong ini ngerewangi wong liya juga, yang nontonnya 4 jam sing entuk duit wong akeh ya wong liya juga, Kong. Nggih. Jadi Mas Bagong entuk sithik ana wong liya sing entuk akeh. Tapi itu harus direlakan, Balik kepada pemimpin Mas Bagong, Mbak Elisa. Jadi mau cari yang seperti apa gitu. Kalau tadi saya ibaratkan angin masuk gitu ya. Buat program namanya Sambang Warga, sudah keliling dapat dieksekusi bagaimana melerai kesulitan yang ada di lapangan. Jadi itulah pemimpin yang diharapkan, itu udah cocok, udah pas programnya. Sehingga kalau kita mau dalam kondisi yang sulit mencari sosok pemimpin baru yang dia baru mau mereview, itu sudah enggak pas sekarang. Enggak pas. Kenapa? Karena kalau orang masih baru terus mengobservasi sesuatu, kita itu harus sudah melakukan eksekusi. Ya. Jadi kalau enggak punya bekal terhadap apa yang terjadi di lapangan, bagaimana mau eksekusi, waktunya sudah enggak ada. Waktunya enggak ada. Jadi itulah mungkin saya yang di pertanyaanmu tadi, tidak ada hal coba-coba. Kalau saya pernah cerita itu, kemarin beberapa saat yang lalu masalah ekonomi saya ceritakan bagaimana perkembangannya. Tadi Mas Bagong cerita masalah kalau bicara fisik ikon yang ada apa, semua sudah ada. Nah kalau orang ataupun sosok pemimpin salah satunya tadi bersifat angin, kedua itu juga punya sifat api, benar Mas Bagong ya? Betul ya. Jadi ada 8, saya nggak perlu jelasin satu-satu, nanti Mas Bagong nggak jadi mayang, kalau nggak mayang aku nggak nonton. Jadi punya api, jadi api itu kalau lagi dibutuhkan gitu ya diperlukan, karena Elisa masa nggak bisa nggak dapat. Tapi api itu, sifat api itu sebagai mesin pendorong untuk menggerakkan sebuah resources gitu ya, resources supaya kita semua bisa melakukan banyak hal dengan dorongan yang dimiliki pemimpin yang punya sifatnya seperti api, gitu Sa. Luar biasa. Jadi enggak boleh. Pak Narno itu umurnya 47, udah proven, mimpin sudah, jadi DPR sudah, artinya sudah melakukan dan sudah ada pembuktiannya. Kalau ada lagi Mbah Daryono tuh umurnya 50, rada diopopo, enggak boleh coba-coba. Jadi harus bareng saya aja. Jadi second liner, enggak boleh Mbah. Namanya wis umur 50, ndak proven melakukan sesuatu, ndak boleh coba-coba, relnya orang tok pakai rusak kabeh nanti. Cocok Pak Seno piye Pak? Pak Seno achievementnya luar biasa, Bayangin coba. Pak Seno itu dalam masa sulit punya ide besar, apa itu namanya? Celimen. Celimen. Tadi saya ngobrol sedikit, pikirannya beliaunya itu dipikir turun, tapi enggak, ratingnya naik terus. Jadi kalau Elisa
nanya Stupaing besok sama ibu, sini lagi apa namanya hari tenang, nggak bisa. Tapi Mbah Dar tadi udah bilang bisa nggak tanggal 15, 14 tadi nyari tanggal gitu ya. Jadi kenapa? Sebelum hari tenang. Jadi kalau hari tenang besok pas Stupaing nggak bisa. Oke. Nanti sebelum hari tenang lagi, Pak. Iya. Niku Jadi si mboten sidang. rasa-rasanya Dikane sampean kok bulet mawon. rasa-rasanya jadi rasa-rasanya. Oh, alhamdulillah. Rasa-rasanya gitu ya. Jadi itu tadi kalau orang Mbah Dar umurnya 50 belum proven ya nggak usah dicoba-coba karena orang kalau Elisa itu kalau kemarin saya dengar Elisa lagi kerawitan sini sama Mbak Tatin tuh ngegas sepeda motor dengan kecepatan tertentu. Pasti Elisa pernah latihan naik sepeda motor. Kalau nggak pernah latihan, nggak mungkin bisa narik gas dari jam 6 sampai jam 7 sampai sini dari Sleman. Iya kan? Iya, iya benar. Jadi tidak ada orang itu tiba-tiba SIM-nya A bawa truk gandeng, tangkap polisi nggak sah? Pasti salah. Iya. Kalau belok itu mesti nyangkut. Tadi apa tuh rumahku lampu itu kesangkut satu ambruk berarti itu SIM-nya masih A. Masih A ya. SIM-nya A, SIM-nya belum B gitu. Jadi tidak boleh mencoba sesuatu. Jadi gitu kira-kira jangan mencoba sesuatu yang berakibat tidak baik terhadap apa namanya lingkungannya. Iya. Itu ya saya. Iya. Kira-kira ketangkep ya saya maksudku. Ketangkep. Jadi Tangkep buat ya? warga Klaten jangan buang-buang waktu, yang penting lanjutkan. Oh iya, gitu. Ini lancar gitu. Jadi mau tidak mau kita ikut mulya. 1, 2, 3 mau tidak mau ikut mulya. Oke. Cukup ya, Sa? Cukup, terima kasih banyak Bagong, Bapak cukup. Tumiono. Matur sembah nuwun, Pak. Matur sembah nuwun. Wah, iki rokok-rokok kantong iki ne. Tapi carry ya, Sa. Oh iya. Alah, Wah. kari mboten adoh kok. Iya. Susulke. Susul. Ya udah, ini yang megang Elisa aja buat rame-rame. Iya. Nah, dah pegangin. Ini Iya. bukan saya sombong, Sa. Ini bahwa tanda mata hidup itu harus bergaul ke seluruh area. Betul Gitu sekali, ya. Bapak. Nggak boleh Itu juga, harus Pak. berbagi, Pak. Nah, oh, Bagong artinya beda ya. Wong kon sinau malah berbagi gitu. Harus berbagi. Berbagi ya, kalau berbagi ya insya Allah mudah-mudahan semua berkah, Pak Mas Bagong. Jadi mohon doanya buat semuanya yang on maupun yang offline, mudah-mudahan mulya jalannya lancar, widodo makmur aibnya jalan kenceng, sehingga semua berjalan baik. Kita mulya nanti mimpin juga nggak ada kesulitan karena di lingkungannya itu sudah ada apa namanya aura kekuatan yang cukup untuk ngurusin keluarganya. Gitu, Sa? Siap. Mas Bagong, Nggih, Pak. izin. Nggih, Matur nuwun, Pak. Nggih. sugeng dalu dilanjutkan nanti aku nek ngomong terus rasido mayang bar. Nggih. Matur nuwun, sugeng Nggih. dalu. Nggih, matur Sedaya mawon sekali lagi titip buat mulya. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Bapak. Turun. Sip. Aku nek ora tok bantu judeg sira. Ha iya. Aku ki rumangsane nek ngelmumu karo Elisa iki kalah adoh. Arep kowe sebagai seorang pengarep ning ngelmumu karo Elisa iki kalah adoh. Mula aku dhewe ngakoni. Saiki pemimpin wedoke wis pirang-pirang kok. Iya, Elisa yo jane wis pintere ngungkuli aku. Iya. Mula dhek dadi sing tak ndelke ya Elisa kuwi. Nek ana pertanyaan kaya sing angel-angel apa Tumiyane ngendika nganggo akuarium barang. Akuarium apa to? Akuarium sing ngono. Wah, di luar kepala. Di luar kepala maksudnya radong blas. Radong blas piye kowe iki. Heeh. Iki nganu Sa. Pripun, Pak? Gandeng iki Kakak? anu Ibu Sri Mulyani rawuh arep atur tindak panggung ora? Enggak. Udah di dadah-dadah, enggak. Aku minangkani tembang aja, tadi ada permintaan. Wah, Tembangnya adalah saya tak wacake.
Matur sembah. Iki akeh banget sing njaluk tembang lumantar WhatsApp. Ya. Tadi Bu Warsini juga minta Pak, Setio Apa? Tuhu. Hah? Setio Tuhu mau kasih duit buat sinden-sinden pun. Oke. Bahasamu iki lho. Isin aku. Arep ngenai duit. Mosok ngono. Maringi. Maringi. Nah, bahasane sing cetha. Ajeng Pirang-pirang taun maringi. melu aku kok iso maringi bebungah. Dek bunga. Lah Bebunga. iya duit pancen marake bunga. Maringi ya. bebungah kagem sinden-sinden ingkang Bebunga. boten sekedhik. Ingkang Ngono. boten segede. Ingkang cetha kathah. Nah, wis. Iki Pak Tristianto ya Pak nyawer. Tristianto. Lah, iki kleru dalane. Kleru piye? Malam ini tidak masuk rekening. Loh, pundi? Oh nggih, ngenten iki. Masuk rekening cilok. Iki ora climan nang omah. Yo kirim saya penggemar menyan pengen nyumbang lagu kagem pasangan mulya. Nggih, nyosa nggo Ya. dilumpukke. Dilumpukake karo sing iki mau. Kok Sinden-sinden. iki uga Pak Tristianto nyuwun gending bajing loncar semoga PT Widodo Makmur unggas sukses lancar dalam program IPO. Bersama Klaten Mulya semakin maju dan bersinar. Tim Relawan Mulya Karangdawa siap memenangkan dan Pilkada tanggal 9 Desember 2020. Serta semoga Bapak Tumiono diberikan kesehatan, keselamatan dan keberkatan. Amin. Amin. Salam sehat, semangat. Relawan Mulya Karangdawa yang sedang nonton bareng lanjutkan. Ya. Lanjutkan. Matur sembah nuwun. Ya kowe mau Ya Bu Warsini Setio Tuhu ini sambil sama dari Pak Antonius Artono juga tadi nyawer di rekeningnya Mas Gunawan. Wah iki salah iki informasi nih Pak. Dadi dikira celimen kabeh. Mlebune ning Mas Gunawan iki. Wong kok Gunawan dantemi wae. Lho kok Gunawan kok dantemi iki salahe apa? Meng dikirimi duit kok dantemi. Ha iki saiki wis kanane. Iki uga ana berita gembira. Nggih, napa Ning Pak? kanggo kanca-kanca warga laras Elisa. Ya. Sugeng dalu iki saka salah sawijining kanca sing lenggah ning Kanada kono. Mas Sutris wis pirang-pirang puluh tahun lenggah nang kono. Derek nyimak siap membeli produknya Pak Tumiono. Wah iya. Mantap dapat investor. Alhamdulillah ugi Mas Eno, wayang Climen sudah masuk di buku yang diterbitkan oleh University of British Columbia. Wah, matur sembah nuwun. Penulis Dr. Sutrisno Hartono. Nyawer kangge kanca-kanca wiyaga Rp 1 juta. Oh iya. Iki ning Kanada tenan apa ning Indonesia iki? Kok iso kok rupiah, kudune kan dolar. Ya iki di anu apa jenenge iki diwalik kok. Salam hormat buat para sponsor. Matur sembah nuwun. Yo, ngaturke apa sa? Setio Tuhu permintaan Bu Warsini. Bu Warsini, ya. Sembah nuwun, Pak. Ya, karang ya. Sinden ki nek ngelmune dhuwur, sekolahe dhuwur ya beda ya. Heeh. Karo sinden-sinden sing ngelmune ora dhuwur. Kowe iki nek nyuwara senengane nyenggol kancane. Lho muni ngelmune ora dhuwur ki aja kok njur nyawang sinden-sindenku. Sinden kuwi wis saka pojok kene tekan pojok kono ki SSN kabeh. Oh, sarjana seni. Seni. Ming sing beda dhewe pojokan dhewe kae. Kae SSP. Oh. Sarjana pendidikan. Walah. Kabeh sarjana seni. Sarjana seni ning kesuwen le nganggur. Wis saka nganu ya, Gong saka awal tahun Maret Maret tekan suprene iki termasuk iki sebuah apa ya? Apa jeneng iki iso merefresh otak. Pak Tumiono nimbali nang kene iki iso metu saka omah. Ya bener mayang terus Climen 2 jam ning nang omah gek ora ana wong delok ki terus kepiye? Monggo sing jeneng wong pentas ki dadi siji karo wong nonton. Wong pentas ki kudu iso komunikatif karo wong delok. Kudu ana simetris. Simetris ki maksude piye? Ki lho sambung antara chemistry. Ameng diwalik kok. Ya ora nek simetris karo chemistry kok diwalik ora. Ya pokoke kuwi ana sambung. Dadi nek sing jeneng kene iki anu apa mayang penonton ketok le gemuruh ki wah uteke iso encer. Oh iya.
pikiran ki iso del nek muni mayang dhewe nang omah. Anggere muni nglucu sing guyu ming wiyaga. Kuwi memeng legane ming. Aku ki iso marem ning kaya misoh ati. Kaya dipaido ya kok, kaya dipaido. Wong guyu iku kudune ra mesti terus-terusan to. Misale engko ledrit aku tegese guyu tenan. Nek kancaku ora matno. Terus cangkeme meneng wae aku nglegani. Iya. Lara ning ati. Ning aku tetep seneng. Ayo. Ayo watakmu kok ya. Iya. Ha iki termasuk sebuah iso budal saka Yoja ngono kuwi dipamerke nang story WA. Story WA. Mayang nang Klaten arep nang kene ya virtual, ya ora entuk ditonton ora lunga saka omah. Ha iya. Ha ta? Ya wis bejane awake dhewe duwe channel. Iya. Wayang Climen ki mbiyen tak pikir ming kuat 3 sasi ya kok dadi saiki mbok menawa perubahan zaman ki kaya ngene iki, Truk. Iya. Terus seneng nanggap wayang Climen. Ah iya ya wis ora apa-apa. Dadi penabuh ki saiki bayarane kaya PNS. Oh to. Ledok ketok raine padi ki nek akhir bulan. Anggere awal bulan kae mangkat ki memeng-memengan kae. Heeh. Anggere tekan tanggal 20 ngono ae wis wah semangat. Mulai nabuh nganti ngong. Dalange rung lucu ya ha. Saking senenge. Iya. Meh berani matur. Heeh, matur nuwun karo Patumiyono karo Ibu Sri Mulyani. Ha iya. Wis pokoke ora usah memilih kucing di dalam karung. Pokoke lanjutkan. Iya. Sing jeneng pembangunan kira bakal selesai 5 tahun. Iya, dinaik kasih waktu lagi untuk melanjutkan periode selanjutnya pembangunannya bakal rata, sejahtera, aman, tertib, ayem tentrem dan mulya. Ayo. Adi wong Yoja ya ditimbak. Weh, Bu Sri Mulyani ki nimbali awake dhewe alun-alun Klaten kae. Oh iya ya wis tau ya. Wah kowe iki nek ditentek lali. Iya wis tau aku kelingan. Ah, deling-eling tro, ora mung sapenake dhewe. Jaman semono ae. Iya, kuwi ya ditimbali panjenengane mula dhewe wajib melu nguyung-nguyung anyeng kuyung. Ya bener. Ah iya. Terus saiki apa-apa ki wedok wis akeh banget aja kok terus mensangsikan piyai perempuan ki aja. Kondektur wedok akeh. Tukang becak wedok wis ana. Ana apa ora? Ana. Ah saiki becake ora genjot nganggo mesin jenenge betor. Nek cara Yojakana, ming kari ngesah. Kuwi wedok wis ana. Dadi saiki piyai wedok ki padha karo piyai lanang. Ah ya ana sing beda, Reng. Nek padha tenan kacau. Tempiling mencelat kowe ora. Yo diaturke tembangan meneh. Ki sindene iki pilihan kabeh. Tegese sing dikersake saka Pak Tumyono ki ditulis jenenge ki. Wah ta? Cirolu Patmo 6 tu. 7 apa 8 ki? 7. Heeh. Orisa, Ika, Elisa, Rido. Terus apa? Tatin, Ayu, Prastiwi. Ayu iki jane ora tak jak wong meteng. Ha iya. Mesakake ado-ado meteng saya gedhe kok nek mumbul. Kaya wis awake lemu meteng engko nek pas maju ngadeg terus ngerti dung dung dung. Kaya balon kae malah kangelan ling gondeli to. Heeh. Mbak gondeli jarike ucul ae cilaka banget. Nembang Gong, Reng. Ayo. Tembangan apa? Iki pamundutan tak tilikane. Heeh. Oh, iki mau ana pasumbang saka penggemar wayang. Ya, sing uga apa jenenge iki menjadi panjang kuyung mulya. Ya, arep nyumbang lagu ki mau amplope tulisane apa? Sa? Sing njaba, ndok ada. Oh, pinter ning lamur.
Ini loh Pak, cuman tulisan Pak Seno, saya penggemar panjenengan pengen nyumbang lagu kagem pasangan Mulya. Sopo iki ra ono tulisane? Ya maksudnya kuwi sing tak waca. Oh iya, tapi Aja wonge ngel- sapa? Aja ngeyel to, pinter kowe ning pengarepe iki aku Oh aja iya ngeyel. iya. Ya. Nggih, Bos. Nah, ngono kuwi. Nggih, Bos. Ya, sapa sing kepareng? Ah, mbok ki piyaine sing ngendi aku rani. Monggo Bapak sing kepareng ajeng nyumbang katuran tindak. Monggo, Pak. Kyai luhur kabeh. Sing jeneng nek ora mental baja ya Oh, nggih, berkaos nggih. nggih Pak nggih. Nggih. Ah kula niku kulina kok mayang niku kleru niku kulina. Oh nggih. Heeh, mboten ming wis kulina mayange nek nang ngarepe piyai-piyai sing medeni-medeni kuwi kadang kala lakone sok kleru, le ngetokke wayang sok kleru. Heeh. Le ngombe sok kleru. Asbab tak ombe ya cangkeme kebak tegesan saking gugupe. Monggo Pak, dawuhipun menapa Pak? Ngidam sari dipun lajengaken Bu Tatin. Ibu Tatin. Nggih. Oh ya Tin. Wah. Ya Tin. Nah, ya pancen ya kowe iki bintang. Heeh. Ya. Ibu Tatin. Nggih. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Jenengan mriko napa Kula pundi? mriki mawon. Oh nggih. Nggih. Wah. Ayo dijak. Kowe iki dipilih iki supaya ora adoh-adoh, cedhak ra apa-apa. Kan jaga jarak, Pak. Hah? Social distance sing. Muni piye? Hah? Muni piye lambemu, Mang? Ora muni. Muni wae. Wong aku krungu kok krungu ora apa? muni piye. Krungu apa piye? Krungu wae. Munine piye? Tut ngono. Muni piye? Sosial apa? Distancing. Ah, kok mengarmoni social distancing kok Engko nek kleru lho nang ngarepe Pak Tumiono. ora apa-apa. Pak Tumyono wis ngerti kok. Nek Kowe aku muni social distancing kleru ki Pak Tumyono langsung oh, Tatin kae iki ngelmune mek semene. Nek wis ngerti. Ngapunten nggih, Pak. Nggih. Duet napa piyambak Mbak Tatin, Pak? Manut Duet mawon nggih. duet nggih. Kula tak- Kajenge jenengan ampun ngadeg Oh tok. nggih, kula tak ling Pripun? ngajengi. Nggih. Wah, malah wedi ya ketoke. Jare Pak milih ya. Dianto malah mboten sah wedi Tatin niku galak ming raine tok kok. Anu wedi karena anu kegemukan. Napa? Wah. Karena kegemukan. Ngandel ora. Jeneng niki kula mboten gemuk lho, Oh Pak. ngaten nggih. Biasane luwih lemus kok Lemu iki. nggih. Ngandel ora. Nek Kowe iki temen- ora ming aku to sing ngunekke, saiki kowe percaya ora kowe tak unekke kowe kelemon Tin. Bola-bali mesti kelemon nggo napa? Endi? Mubeng-mubeng awake. Kelemon. Aku iki kowe nganggo sandangan ngono kuwi rak mergo kene tok pletet nganggo stagen, dadi ketok cilik. Nek nang omah Napa? mlaku wae iso mak. Mulane nek ten mriki kula wis gawe cilik lho, Pak. Niki iki nek ten ngomah luwih lemu. Oh luwih lemu nggih. Nggih. Jenengan pengen weruh. Wah, nek weruh medeni. Oh, berarti ora ming dalange sing ngomong. Ah kandhane. Ha ya aku wis ngomong cilikno. Olahraga ya. Ha iya. Selagine sing piyai sepuh-sepuh pit-pitan, sepeda. Ya, Jenengan to? sepeda gembira. Heeh. Aku tahu sepeda arep semaput ya ora dadi sepeda gembira. Lah napa? Sepeda sedih wong arep semaput. Ya, Kula ya wedi nek numpak sepeda. monggo. Apa kok mergane? Napa? Kok numpak sepeda wedi mergane ngapa? Mboten kuat le Medan. Ayo jujur wae. Napa ta? As. Ngapa lho? Iki omong ora sak omong ora gelem ngartekke kok. Ngapa rasa do omong wae. Keruake bapake lho mau nembang nggih to, Pak? Aku ngerti. Aku ngerti iki nek ora neng pendopo Pak Tupiyono tak omongke. Kowe ngopo tok sebabe ngepit kok wedi aku ngerti ning gandeng nang kene ya tak jaga mulutku. Ya, diamlah kau. Ih, sowan mrene. Oh iya. Mbak Rido ki saka endi? Majenang. Oh. Endi? Bener ya Majenang ya. Majenang. Oh. Majenang ki meh anu perbatasan karo Jawa Barat karo Jawa Tengah. Oh iya. Sak lor Karanganom. Wong ini ora ngerti daerah iki rasa sok omong. Majenang kok lor Karanganom ora. Majenang ki kulon. Kulon to? Kulon. Ayo do Rido. Nah, wah. Iya.
Mbak Rido saka Majenang. Bahasane piye iki? Ora ngerti. Sugeng dalu, Pak. Kemutan karo nyong ora? Kepriwe piye? Kemutan karo nyong ora? Isi kemutan apa ora? Wo, cara kulon, Tru. Ah iya. Minggir. Kepriwe? Rika tesih kemutan karo nyong apa ora? Ya isi lah kayak kowe. Tuli nyonge ya ora bakal lali mari Rika. Temenan. Ya temenan sih. Orang Lembok. Apa? Orang Lembok. Ya ora ngapa sih nglimbong maring Rika? Kene Nyonge tetep kelingan maring Rika. Tuli Rika wis tau melu nyonge Iya. pirang-pirang bengi kayak kowe, Kak. Iya. Kaya kowe, Kak. Kaya kowe ta, kaya kowe ta. Angel basa. kayak gue, Mbok. Iya, ki Iya. maring daleme Pak Tumiyono. Iya, Bapak Tumiyono kali Ibu Warsini nggih. Iya, ki maring pendapat Tumiyono Mbayat Klaten, Jawa Tengah. Bayar. Apa nih sing bayar, Pak? Mbayat. Oh, bayar. Tuli nom rada budek ya kaya kowe. Krunguku bayar. Mbayat Klaten. Ujarku masa nyong diundang nyong sing kon bayar. Priwe? Ujarku nyong sing diundang masa nyong kon bayar. Mbayat. Iya, mulane salah kurungune. Tuli kupingnya kulina diresiki ya. Iya, Pak. Ayu-ayu budek Rika. Mending anak ayune. Kepriwe? Mending anak ayune. Jajal nek elek-elek budek keprimen. Wah, kalau deking jagat ki ya. Piye, Reng? Ayo wis elek budek kalau deking jagat ta? Heeh. Tuli ki Pak Tumiyono ngersakna apa kowe tetembangan bajing luncat ya? Iya. Nembang siki apa ngesuk? Aja khawatir, tuli nek tembangane apik, tuli diparingi duit maring Pak Tumiyono. Ora nyong ora tau kuatir masalah duit. Tenan? Sing penting diamplopi. Diamplopi jerone telek lincuk gelem Dika. Kene Rika ngerti tembelek barang, Pak. Lah sing penting kok amplope. Ih, dalange jijiki. Keliru, yang sing penting ya jerone, amplope itu tuli ora penting. Iya, penting loh. Ya penting loh. Nek Rika diparingi duit mangka ora ana amplope, Rika gelem apa ora? Ya gelem. Lah, kiye. Piye apane? Aku jane ngomong ngene iki mikir lho, Tru. Sinau. Ya wis. Ya, nembang Bawa dene. ya. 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 Rina ngopo? Aku kelingan Rina ya, Mas. Ayo, sapa? Rina. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur. Gunung Galunggung Kapungkur. Artine apa? Nek butuh diartekke ning percaya lho. Ya. Mergo asline aku ki lahiran Bandung. Wah to. Cibaduyut. Wah. Biyen aku arep lahir lili ning arep lahir sandal, heeh. Terus dadi wong. Heeh. Gunung Galunggung Kapungkur. Heeh. Kuwi Gunung Galunggung nang mburine. Jadi kota Bandung itu di depan Gunung Galunggung. Oh iya. Terus Gunung meneh loro. Ayo. Ih, aja saru, Pak. Ya ora tuh pikiran Rika sing goblok temen. Sumedang Ketunjang. Gunung Sumedang Ketunjang. Iya. Tegese apa kuwi? Bakul tahu. Lho. Kok bakul tahu? Tahu Sumedang. Ning ora bakul tahu judule. Gunung Sumedang Ketunjang. Ya pokoke pemandangannya iki ketunjang Gunung Sumedang. Ya. Bulet-bulet. Wis beneng ki wae terus. Talaga Sakawayana. Sangkawayana semuanya. Oh iya. Sadayana. Heeh. Nek cara Majenang Sangkawayana. Oh. Rembeci
Rembecik becek. Wah iya. Jenes. Di tengah leweng. Di tengah apa? Leweng, danau, Pak. Ah. Artinya danau. Oh, bener kowe. Nang pinggir danau mesti lemahe becek. Ayo. Rembecik di tengah danau. Ah saya nang tengah, kelelep kowe. Terus Junjunan. supaya ora kelep dijunjung. Ayo. Junjunan itu kekasih, Pak. Hah? Kekasih, Aku ora junjunan. kowe. Iki sing ngartekke aku. Oh iya, terserah Rika ya. Terserah inyong. Ulah pundung mun kasungkur. Ulah pundung Mun kasungkur. mun kasungkur. Arep gendong tiba. Oh. Arep mundung arep mondong tun kasungkur tiba. Ora kuat kok. Ah iya. Anek sak tatin wis bayangno ora apa banget. Ulah sungkan tadi teang. Ulah sungkar teyan. Tedi teang. Te apa? Tedi teang. Tedi teyan. Heeh. Artine apa kuwi? Waduh aku pas kuwi ora mlebu. Pas pelajaran tek di teyan iki aku ora mlebu. Tarim kuwi adine tek dik. Tarim ma dawaya na ngancik di negara dina Sunda. Sampun bawane. Iyan suarane iki jan pancen swara Sunda ki nganggo kandel tipis ngono iki. Oh, ana. Dina Pengen ngerti Pak carane keprimen? kepriwe? Belajar mendesah. Belajar kepriwe? Mendesah kan mesti nek Sunda mburine nak iki mbok mburine. Coba reka nyengkok cara Sunda sing mendesah coba kayak kepriwe? Kepriwe nyonge diajari kayak aku gejlik mudar reka. Apa kuwi basa kok gejlik mudar? Kepriwe? Contone duh aduh. Mbok ana kayak kuwi mbok. Iya, pik ya. Jajal Rika. Kuli mendesah sing main. Dinggo suluk apik ora ya? Bumi gunjang ganjing. Langit gelap-gelap. Katon. Setan. Ngono kok dinggo suluk. Lir kinjang. Iso seneni dalang sak Indonesia. Ya. Nggih. Nganti pitil iki. Apa Pak? Pitil. Oh pitil. Nyong krungune liyane kok. Untung gawa serep. Tuli. Rika pikirane wis ora apik kaya kowe sih. Krungu kudu kuwe. Tuli ngomong pitil tapi Rika krungune beda kaya kowe Krungune wis ora apik. pitik, krungune pitik Rika sing saru. Pitik apa? Pitik walik. Sabak keban. Sabak keban. Yo. Yo. Dados. Mangga, yuk. Hey!
loncat. Yo Mbak Rido. Yo. Bajing loncat, bajing loncat ke tanah. Aduh, Bapak Tumiono, aduh, abdi lepat neraosan. Ya ya ya. Bajing loncat, bajing loncat tanah. Aduh, Ibu Warsini, aduh, abdi lepat neraosan. Abang Usman. Mandra. Bocah iki potensine luar biasa. Bajing
kencan. Malah meh kelek kalau menjingku terus. Senengane aneh-aneh kok kabisane dhewe-dhewe ngono lho. Wong wis diparingi kelebihan sendiri-sendiri. Ya, Mbak Rido nyindan cara Sunda ya apik ora karu-karuan. Elisa ku nek nembang cara saiki ya apike ora karu-karuan. Iya. Ika iki nek muni golek walang ya. Wedok kok golek walang ora. Apike ora karu-karuan. Orisa ya anggere momong jan wis ora ana tunggale. Ha iya. Lah ya dhewe-dhewe ya kelebihane dhewe-dhewe. Luar biasa. Ya, sing urung iki sing engko dikremenane Pak Tumiyono. Heeh, iki sih ana siji lho kremane terus apa? Sambung wanci dalu. Oh iya ya. Heeh. Ayo.